males lara wiranging Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ya wong atuwaku Sang Prabu Niwata Kawaca. Duk nalika semana diperjaya ya disedani kelawan Begawan Ciptawening ya Begawan Mintaraga. Lah Begawan Ciptawening iku panengahing Pandhawa Raden Janaka ya Raden Arjuna. Mula yai gurung marem rasanipun kakang yen numurupi sing nyedani wong atuwaku isih gesang ana ing alam donya. Mula pun kakang kepingin bales udit lara wirang Kanjeng Rama. Mula aku kepingin boyongi kembang Wijaya Kusuma. Yen to mengko wis timbul daya kadidayanku aku bakal bisa nandingi kridaning yaiku panengah Pandhawa ya Raden Janaka. Ngertenono Yai, yen to aku tandingan karo Janaka kepingin mateni Janaka kudu wani perang kelawan yaiku sedulure Janaka Prapandhawa. Aku mangerteni yo rumangsani yen to panjenengan ingsun iku isih cingkrang samubarang putuning nalar yen perkara kadidayan durung sepira. Mula kepingin banget amundi wujuding kembang Wijaya Kusuma, nanging iki dina anggonku kepingin boyongi kembang Wijaya Kusuma babar wigar tan antuk karya. Mula kanggo jumangkah ngudi tuwuh males lara wirange Kanjeng Rama kudu golek dina kang prayoga, kudu kaya ngapa bisaning timbul daya kekuatanipun kakang Yai. Aja nganti aku kasore ngajurit lawan panengah Pandhawa Raden Janaka. Yen to aku kasore ngajurit kena ndak arani muspa tanpa guna. Adi Budi, adikku Mustaka Weni. Ayu-ayu ning ora kejamak banyu milih samya padha kandheng lungan samya manglung ana ayu-ayu aja citra sumayaning sing setana kelong kopon obat kakang Prabu Bumi Loka. Wong kakang kepingin mateni panengah Pandhawa wae kok dadak pun kakang kudu kasinungan kembang Wijaya Kusuma. Obat kakang Prabu. Yen to kakang kepingin males ngudi lara wirange Kanjeng Rama nganggo sarana kembang Wijaya Kusuma tak ibaratake pun kakang iki salah sawijining nalendra kang jeleh getih wedi mati kakang. Yen duweni sifat sing kaya mangkono ora usah pun kakang males ngudi lara wirange Kanjeng Rama. Ora usah pun kakang, yaiku mateni panengah Pandhawa lho kakang. Aku kepingin takon kelawan pun kakang, janjane sak pira kadidayaning Prapandhawa? Apa Prapandhawa iku ora bisa dipateni kok kakang sajak wedi banget lawan Prapandhawa iku lho kakang. Adikku Mustaka Weni, sliramu iku wadon ora ngerti apa-apa. Mula sliramu ora usah dadak melu-melu perkara iki. Pun kakang pribadi kang bakal nyalirani Yai karo apa kakang Prabu Bumi Loka. Wong atuwamu ku ya wong atuwaku, wong aku iki ya sedulurmu. Wong kakang duwe gegayuhan kepingin dituwa males lara wirange Kanjeng Rama. Semono uga wong kaya aku lho kakang, semono uga wong kaya aku. Aku kepingin banget nyuwargake wong tuwaku lho kakang. Nanging iki perkara ditotokani nyawa Yai. Ojo Yai, ojo. Ora kakang, ora aku bakal yaiku mbelani wong atuwa. Aku bakal males ngudi lara wirang kakang. Aku arep takon kaya ngopo kakang carane bisa mateni Prapandhawa? Pengapesane Prapandhawa iku ana ngendi kakang? Ngene Yai, Pandhawa angel banget dipateni.
Pandhawa iku angel banget dialak keringyane diangka keringyane jalaran isih duweni jamus Kalimasada. Yen Tapa Pandhawa wis koncatan jamus Kalimasada bakal gampang anggon dipateni Patoka to pancen kowe mangku aku nyuwun kami nyuwun tambahi kami nyuwun kami oh malah nyuwun kami Kakang adhangku nalendra ing negara Wagralu kawula inggih sinuwun kula wonten bau iki dina sliramu awat-awat ana adiku Dewi Mustafaweni yen nganti besek kulite utun balunge siram bakal tunggel nggih wis aku dawuh waduh aku kelawan siramu ditino pinercaya kelawan para kunden muka Pandhawa saperlu joko gedhong pusaka yayi jalaran kunden muka Pandhawa iki dina ninggalake praja negara Ngamarta tumedhak oning Saptaarga ing Hamangun Candhi ana ing papan pesareaning para leluhur kang wis mapan ana ing Loka-baka yayi ning Kakang Mbok sing dipengestaken dawuh Kakang Mbok mulai dina kudu kebak ing pangati-ati yayi yen to mengko ana orang dadi luputku siramu wajib ngelingake semono uga yen to siramu luput aku bakal ngelingake ning kasinggan dawuh suka Kakang Mbok monggo jejaki wonten ing gedhong pusaka Kakang Mbok dereng ketak anggenipun wawan pangandikan blojok tanpa larapan wonten sawanira Bupati Anom Pringgondani Raden Gatotkaca
anggon pungrumpaka kelawan adikku Dewi Wara Sikandi kang Usmara ana ing ngarsaka ora panglingge keponakanku Gatotkaca anggon mumarak mangarsa ning ngarsaku kene iki ana wigati apa nger Gatotkaca during Wadeni ingkang putra Gatotkaca ngaturaken sembah sumengkeng pangabakti mugi wunjuk Wadeni ya wis ndak apa Gatotkaca ora luwat putra pangestu bae tanpa ngono topat Gatotkaca nggih pangestu tanpa ngono muling Wadeni sampun kula tampi dadosaken jimat kalian panjenengan Dewi kula tampi dadosaken jimat topat nyelukan kok Dewi ku ya apa sih nggih Gatotkaca inggih lunak bumi pangapunten apa sliramu ali karo bibimu iki inggih Kanjeng Bibi ana apa nggih Gatotkaca dening sliramu iki dina marak ana ing negara Ngamarta kene kaya ngapa anggonmu pepundhenmu Pra Pandhawa apa wis kasil bangun candhi Satwarga anak tunggal Gatotkaca Dewi kedah kawuninganing dinten kalenggan samangke anggen kula marak sowan wonten ing ngarsa jenandika menika kautus kalian pepundhen kula Pra Pandhawa jalaran ing dinten kalenggan samangke anggenipun amangun candhi pendak-pendak dipun bangun pendak-pendak jugruk injing dipun bangun sonten rubuh mula kula menika kautus kelawan pepundhen kula marak wonten ing ngarsa jenandika saperlu badhe mendhet pusaka Jamus Kalimasada minangka kangge kiyatan Dewi dadi kaya mangkung nger Gatotkaca ya yen pancen sliramu diutus kelawan pepundhenmu Pra Pandhawa iki dina bakal ndak jupukake tanpa ana Jamus pusaka Kalimasada ya nger Gatotkaca pusaka Jamus Kalimasada dipun pendhetaken kaliyan Dewi Wara Dipadi wonten ing pagegongan pusaka dipun paringaken kaliyan Bupati Anom Pinggondani Sang Raden Harya Gatotkaca ing mriku nawa dipun tampi kaliyan Raden Gatotkaca tanpa pamit Sudana saknalika Sang Dewi Wara Sikandi bakal sejo marang silang sing gedhe pangapuramu bakal tak bojo aku nggih Gatotkaca
Sujana inggih ingkang dibiwara Sikandi kaliyan Gatotkaca Jalaran sampun nampi wujuding pusaka jamu Kalimasada tanpa pamit. Dasar Sikandi menika garwanipun Pangah Pandhawa Raden Janaka boten mau kaliyan